Sing merasa tak arani jenenge ya sindenku. Sing krasa, sing marasa, dik prawan ngadeka. Mergo iki enek sing wis duwe bojo, enek sing rondo. Ayo sing wah, wis ora enek sing prawan jebule sing. Wah, wis kobol-kobol kabeh. Lah ya ngono wae statuse sindenku ki enek sing rondo, enek sing prawan, enek sing wis duwe bojo. Ya. Iki ya sing jek nonang. Insyaallah. Prawan tenan aku ora ngerti wong. Ngono iki. Mbak sapa sing kana sapa jenenge? Lali aku. Sawanti ditulek to nduk gen metu. Maksudnya ditulek anune gen metu suarane ngono lho. Wanda nggih? Wanda sinten? Amara. Wanda Amara. Dalam saking pundi? Saking Ngawi, Pak. Ngawine pundi? Boten mesti. Loh. Berarti omahmu pindah-pindah. Nggih, pindah-pindah. Ora mesti, Nduk. Ngawine ora mesti. Oh, sok neng kamar, sok neng ruang tamu. Boten. Boten ngoten lho, Pak. Loh, maksudnya lek TikTok iki sok neng kamar, sok neng ruang tamu ngono to? Anu, ngawine boten mesti niku kan kula boten mesti ten Ngawi ngoten. Oh iya. Kadang nggih ten Solo. Kuliah neng Solo ya? Nggih. Weh. Kuliah wis rampung rong, Nduk? Alhamdulillah sampun, Pak. Wis rampung gelar sarjana seni ya? Insyaallah. Tahun piro lulusmu? Nembe mawon April ndek wingi ya, Pak. Wah, cek anyar no, cek anget no. Iya. Ndang pengen rabi? Boten, si alit, Pak. Lah yo ora umurmu pada wis 22. 23. 23. Nggih. Wis wayahe gendang rabi, gendang sungkem karo Kanjeng. Iya. Si arep neruske ning S2 to, Nduk? Insyaallah pengestune mawon, Pak. Oh iya, nek pengestu tak kaine duit ora. Pasang anggapan tok, ya. Ya, semoga lancar sekolahe. Amin. Ya, iki sing sebelah iki. Wah, imut-imut iki. Sapa jenenge? Sapa jenengmu, Nduk? Nggih kula, Pak. Heeh. Prima Dayanti Sri Ayu Hardanti. Wah, dawane. Prima Hardanti sapa? Prima Dayanti, Pak. Dayanti. Sri Ayu Hardanti. Oh, alah. Ya. Hardanti, wangi sepanjang hari. Iya. Kula nggih saking Ngawi lho, Pak. Ngawine nggih mboten mesti. Ilore ki Ngawi kabeh to? Nggih, ngawinan, Pak. Kok ora mesti piye? Nggih sak teng ngene mbae ngoten lho. Oh iya, sak ning mbae sak ning kos. Nggih. Iki jek kos ning Solo jek kos. Kok napa nih kok teng kos kok padha pripun ngoten? Ya ora, Caca ki kelingan jaman ning kose dhewe-dhewe. Iya. Kosmu ning Solo jian iki? Nggih, Pak, tasih teng Solo. Masuk ning isi ya? Nggih, Pak. Nggih pangestune nggih, Pak. Iya. Pangestu tak kei. Sok glogok banyu ngejun mari basane. Iya. Iki Cik lagi lulus SMA. Heeh, Nduk Prima. Ya, yo. Campur sari ya, garap campur sari. Pak Kangko, Dalam tangklet. takon apa? Kan dek wau kan Pak Kangko anu gondol napa niku, Pak? Ngondol to? Nggih, ngondol niku napa? Ngondol ki tuku pakan manuk. Kula tanglet to kali mbak-mbak terus mboten ngertos, mungkin tanglet Pak Kangko mawon. Lah ya aku kan ning omah, sama nek ning omahne pendopo cilik kan enek manuk to. Oh nggih. Manuk rong kurungan ki lho. Nggih. Heeh. Lah kuwi ngondol ki nukokne pakan manuk kuwi. Oh, teng pundi kok dugi nganjo, Pak? Panganan sing enak ki ning Nganjuk kuwi. Manukku senengane ning Nganjuk. Panganan ning Nganjuk. Heeh. Ya. Nggih. Wis tekan semono rasa takone kene kok. Nggih. Kok bingung lek ku Mungkin nek kula
kula gadah manuk nggih tak tumbas pakan teng gondol. Ayo ngondol. Oh, ngandel. Ya. Nggih. Jenengan Sherlock nggih, Pak. Ya tak Sherlock. Aja wengko mara dhewe malah payu. Ya. Coba ninggal katresnan monggo para kanca. Ya ayo kendangi jaipong ya. Ngah ya. Musike ngetune gamelan. Yuk dados. Ayo Mas Kumet, Mas Dodok gen jumeneng.
Miki aturno Mas Komet lawan Mas Dodo. Nah, Pun. pripun Mas Komet Mas Dodo? Nggih. Wilujeng dalu macange Mbak Wilujeng Limbo. dalu Mas Dodo. Weh. Wis kemringet wisan. Nggih, Pak. Ancen ki nek wong lemu niku obah sithik ngoten pun kemringet. Oh nggih. Nggih. Ning malah kena nggih anu kena nggih olahraga bakar Lemak-lemak nggih. iya. Mulane kula remen nek diparingi ngeten iki terus joget ngeten kula remen, Pak. Heeh. Nek sing nyawang kula kan penak kalau jarane metu. Lah sing adoh-adoh kae mesti nek ngendikan mesti beda. Beda piye? Lah Pak Kangko kok nggawa badak siji kae dienggo apa? Neng nggih alhamdulillah Pak. Nggih. Dalu niki kula teng mriki dereke jenengan ditimbali warga mriki. Kentong. Kentong dusun Kentong desa Kedung Soko. Sukomoro. Sukomoro kula asine nggih seneng nggih susah. Sik to Mas. Nuwun sewu lho, jenenge awake dhewe adoh-adoh ditekane mrene kelawan para panitia. Kudune atine seneng kok susah. Nggih seneng kula ditanggap ngeten iki seneng saged paring panglipur kagem sedaya warga mriki. Lah susahe. Susahe setunggal Apa? nembe niki lho dagelan diteratas-teratasno sawah iki nembe niki. Kok iso to? Lah kula dilewati wingking kelir niki. Heeh. Lah toko tengah sawah. Ya Allah, lah kok saya cilik dalan saya cilik. Wah, iya lagi wah tak entar kepetel ning kono ora iso endi-endi kula, Pak. Iki dagelan apa ape nyuloh kodhok aku. Ning nggih matur sembah nuwun. Panitia parkir niku cekatan Trengginas ngerti nenten dagelan komet dodok. Oh nggih langsung tower. Montor digas 175, Pak. Saking bantere ban dhuwur ngeter mendhuwur, Pak. Heeh. Tak tulungi, Mas, alon-alon Mas. Montorku bane siji aku ngono. Ning alhamdulillah selamat dugi mriki. Ya. Nikung wau prapatan niku wonten Saben. Panitia sing nggo montor mboten ngerem kok. Ora ngerem. Nggih paling jek turunane Rossi karo Dovio Soso. Oh iya. Saking bantere. Ning nggih pokoke matur nuwun Pak, dalu niki ditimbali mriki nembe sepisan niki saged panggih kalih sedaya warga mriki. Laras, niki wae jenengan tekone jam 5, terus saged mlebet mriki. Oh ngoten. Nggih, nek dalu niki wah sing dagang yo akeh, penonton yo pirang-pirang ora kena dipiyak. Ya kudu diberikan jalan alternatif. Saged kula titeni, Pak. Diteni piye? Angger wonten ringgitan wayangan enten bintang tamu enten dagelane nganjuk itu luar biasa. Nggih. Sing nonton sing rawuh niku kuwatah ra kaprah. Ateh. Kuwatah Nggih. luar biasa. Niku mertandake napa, Pak? Warga mriki niki warga ingkang nguri-nguri kabudayan nggih, ngurup-ngurup kabudayan. Betul. Nggih to? Laras. Nggih nguri-nguri nggih napa nyuwun sewu nggih seneng kalih wayange. Nggih purun nanggap wayang. Alhamdulillah disyukuri nggih ta, Pak? Nggih Laras. Lan kula sore lak pun matur, penanggap saya itu paling banyak adalah di Kota Nganjuk. Kota Nganjuk luar biasa. Napa mleh teng dusun Kentong niki, Pak, istimewa. Istimewane. Kula nembe dugi panitia sing niki nyuwun sewu panitia Sedekah Bumi. Niku dugi mriki Pak RW, Pak RT kula Mas Seno barang. Mas Seno ketua panitia. Wah, pasugatane banyu mili. Dahar medal. Rokok medal. Istimewa setunggal. Apa sing istimewa? Kopine. Kopine piye? Pahit ra keprek. Ya ngeten ora diparingi gula belas. Loh, kopi ra dikek gula ki malah sehat lho, Mas. Nggih sehat ya bagi sing seneng lah kados kula niku nek mboten enten gulane ape ngombe niku tenggorokan kudu balik mawon niku. Oh, ngono. Ning nggih salahe sing pesen anak buah kula. Sing pesen piye? Anu nyun kopi pahit napa manis, Mas? Sing pahit mawon. Ya. Tenan lali ra dikek gula, Pak. Iya. Kula saking pengen kopi niki kula gelek ngeten. Iya. Akhire kene. Ning nggih alhamdulillah matur sembah nuwun. Iya. Mas. Reca pentung. Mbok yo melok omong to, Mas, wong awake dhewe wong loro lho, Mas. Lho kok musa muni gak lho ngeten iki lho, Pak. Iki jenenge kan nyuwun sewu jenenge grup kan kudu saling mendukung to, Pak. Betul. Oh, mangkat yo bareng lho. Mangkat bareng, komah bareng, mampir yo bareng. Lah kok malah guyu. Yo matamu. Oh dagelan akeh munggah kok malah mata-matane kancane lho. Sedih ro nyapa to, Mas? Wong aku karo awakmu yo ketok seragam, ketok rapi. Ya ning aku lho gegeden.
Enek sing ngrasani jare dagelane kemulan. Kowe iki lho dan kurang ajar nak karo kanca mbok sekali-kali ndandakno sing pas. Kowe asline kemiren nak karo aku. Nyapa Ketok ganteng aku no kowe iri lho. Lah iki lho. Kowe tak ngene iki lho. Kenapa? Kowe dagelan kok Jepang. Iki jenenge kanca salah paham, Pak. Salah paham piye? Lah iki jenenge pakaian nyuwun sewu kula kan dandoske. Ah. Tak peseni metik Terus pakaian. sekali-kali mbok aku dijak. Lah kowe Tapi aku iso langsung diukur. Lho ngene lho nyuwun sewu Pak kula klarifikasi. Ah, dikenane. Aku ki wis pirang-pirang dina pengen ngukur awakmu to. Wong jelas wong kowe ki wong sibuk tak goleki ya ora enak. Wis apik-apik. Apik untung. Kowe nek dicawang kok kono malah kaya kintel sarungan. Apik lho kowe iki. Wis to Makasih. disyukuri. Ya, ya, tak Wong kowe iki wong sibuk dagelan yo yo. ngerti. Guru. Guru nggih, Nah. pendidik. Mulane aku dinane rono karepku pengen ngukur awakmu ben pas pakaiane. Parane. Lah aku rono ning nggonmu kok lah kok bojomu mengolawangmu ning guri iki piye to? Aku ya bingung to, Mas. Ngono kuwi kan ape ngukur bingung to, Pak? Iya tapi piye. Lah iki kan wong sibuk to, Pak. Oh sibuk. Kok enek sing gak puinu to. Kula kan ngeloloni to, Pak. Ah iya. Ben tak ukur ning gone penjahit. Pak ya kowe goleki aku. Aku goleki kowe ning nggonmu. Iya. Lah kok bojomu mengolawangmu ning guri? Aku sebagai wong muslim aku ya terus balik mulai to, Mas. Ora ngono. Lah piye? Bojomu nemburi lawangmu mengo ngono lho. Loh, pasti bojomu sing mengo kok lawangmu ning guri kok. Mengo bojoku. Iya. Lah kok gak mbok leboni? Ya ora ta wong aku ki kanca. Mosok enek kancane ngono kok terus bojone ape dipangan ya ora mungkin to, Mas. Akhire kula balik mantuk, Pak. Ah mulai. Let telung dina kula mriki meleh. Nah nek sing lanang ya aja sampe bertamu balik. Iya to, Pak. Bener. Ora penak. Ora elok. Ora elok disawang tangga ya ora penak. Akhire telung dina kula Balik rono ae. balik tenggene komet meleh. Ah. Panggah ra enek komete. Lah kok ning ngarep omah dijegati cah cilik. Piye piye? Bocahe cilik rambutnya rada cepak. Bocah ya putih ganteng. Anakku. Ya anakmu? Hmm. Ya alhamdulillah Pak nek ngerti Anak anakmu. pertama. Tak sangoni 50.000 lho Mas. Ya matur nuwun bocah ya kondo aku kok. Lah iya. Heeh. Mulane anakmu kuwi wis ora tak anggap kaya anake kanca, ning tak anggap anakku dhewe. Iya. Eling-eling anake kanca. Kanca, iya, iya. Lah 5 dina aku yo balik ning omahmu neh. Lah kok ning kono kepetuan enek wong tuwek brengosen wong ra nduk tuwa kuwi sapa? Iki bapak. Ki bapakmu. Bapakku. Tak kei dhuwit 300, Mas. Matur nuwun. Oh iya to wong kanca kok. Kowe bapakmu wis ora tak anggap bapake kanca, tak anggap bapakku dhewe. Eling-eling bapake kanca. Ya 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 apik. 10 dina Pak kula mriki. Moro rono ae. Moro neh ning gone omahmu. Aku sibuk pancene to. Lah iya ora tau ning omah to kok iki. Lah kok ning kono enek wong wedok ayu, putih, terus rambutnya sakmene kuwi sapa to? Dhuwur bojoku kuwi. Kuwi bojomu? Iya. Tak kei 800. Oh lho, akeh Tak sangoni jenenge kanca to kok. Iya, iya, iya. Aku ki wis ngono. Heeh. Dadi bojone kanca wis ora tak anggap bojone kanca, tak anggap bojoku dhewe. Eling-eling tak graji garesmu. Bojo dianggap. Nek anak ra apa-apa, bojo ya wis. Lah tapi kan tak sangoni bojomu. sangone ya sangu to, Dul. Ya balik nono 800. Lho, sesuk no. Lho kok sesuk piye yo saiki no. Kowe iki salah paham terus tok kok sok. Padha wae golekanmu ya wangel kok. Ya ya angel piye? Aku nunggonmu. Iya. Enek bocah cilik Kok lemu lho. kuwi Lanang. Faisal anakku. Anakmu? Iya. Tak sangoni 50. Loh matur nuwun nggih cah kaya Ora kanca. tak anggap anake kanca, tak anggap anakku dhewe. Eling-eling. Anake Kanca. kanca. Ya kula jenenge kanca sing setia ngene iki, Ah Pak. bener lah Pak. Ah iya. Matur nuwun. Ora ketemu awakmu to. Iya. Rong dina aku rono meneh. Piye? Enek wong tuwek rambutnya putih kabeh lho. Heh. Rodok lemu ya, Nan. Lanang wedok. Lanang. Bapak kuwi. Lah iya, bapakmu ki tak kei 150. Matur nuwun lho, Met. Iya. Matur nuwun. Wis ora tak anggap bapake kanca, tak anggap bapakku dhewe. Eling-eling bapake kanca. Ngono. Iki lho sing tak senengi Aku 3 dina rono meneh enek sing walah seksi mata edas transak mene. Rambutnya semiran. Wedok. Wedok. Nang arep Mas. Iya. Kuwi Bu RT. Kuwi tak Bu RT. kadung tak sanguni 500 ya. Bu RT Susi kowe mosok lali to? Oh iya yes. Kuwi tak anggap ya wis ora RT-ne kanca, tak anggap RT-ku dhewe. Eling-eling RT-ne kanca. Lah iki lho jenenge kanca setia sing apik kaya kowe. Aku rono neh, wonge gede dhuwur wedok. Hmm. Wah, nganggo jan pokoke puantes perhiasan nanti grembyong apik. Eh. Sopo kuwi wong wedok iki? Wayu. Eh? Wayu. Penyanyi no kok.
penyanyi tonggoku. Penyanyi. Iya, Aulia. Kadung tak kayak 750, Dek. Oke, piro? 750. Masa oke kok apian temen to mbek kanca seniman. Kuwi penyanyi. Penyanyi tonggoku dhewe niku. Ya ora apa-apa. Wis ora tak anggap penyanyi ini sapa-sapa, tak anggap penyanyiku dhewe. Eling-eling penyanyi nih. Nanggap begenggek. Bojomu jane minggat kok piye kok. Oh, sing diarahke bojone kok bakal Bu RT penyanyi. Kowe ape ngerah bojoku? Ora, bojoku tak delikno. Apik waeku. Jenengan percaya, Pak? Iya. Nek bojone komet kali bojoku ya apa bojone komet? Itu setengah ora percaya. Ini iki kalau buka saya teng mriki. Bukan. Bojone komet teng griya niku nggih nyuwun sewu. Nek blegere ya ayu gede dhuwur. Ah. Ning bobote iki sak kintal 8 kilo. Niku ajeng teng jedinge lawange diteteli, Pak. Badhe model. Gede, Pak. Kuwi mlaku yo wok. Oh, apik bojoku nyelirit melok senam terus. Iya. Aku bengi ku rasane kaya tuku desel. Lah nyapa? Grok nak ngorok bayu dirangkul ra kene. Ora teko aku. Lah kowe cilik kok ngono. Lah iya kita jolno loro anggeku cilik-cilikan. Lho bojo dijolo loro piye to, Pak? Kowe iki kepala keluarga piye to, Mas? Bojo. Kowe aja ngurusi keluargaku. Aja ngurusi keluargaku piye? Ngurusi keluarga kenting. Kentong kok kenting piye to tak apa iki. Sampe anggere jeblas. Saurunge kalih kawarga mriki mbok yo awakmu suwe ra panggih Pak Kangko, yo paling gak iki caturan piye sing becik. Piye? Pak Kangko pripun pawartosipun jenengan kok dangu mboten nimbali kula. Iya yo mbok warai bayi kok. Saestu kula kangen kali jenengan lho Pak. Wong biasane nggih tanggapan bareng jenengan dalange kula dagelane. Nggih. Pokoke nek enten jenengan insyaallah kula nggih nderek. Wong kula kali jenengan kados dulur ki ambak. Senajan kula Bojonegoro jenengan tebih. Ora nek hukum tak serekel tok tenan. Meneng ngono. Kowe nderono mengganggu kepentingan umum. Eling-eling bojone. Tonggo. Pripun, Pak? Sehat nggih? Napa nih? Jenengan sehat. Sehat. Lah kok sakit? Duh, Iya to, kliru to aku. kowe ki ilmu apa to iki? Lho aku jere kon ngomong. Wong Jawa ki iso srawung gapyak semanak karo sak padha-padha. Iya. Lah kowe kok omong cekak aos kok malah sehat, Pak? Sehat. Oh, ya wis sehat. Lho omonganmu piye to? Sing dadi pertanyaan kok saged? Lah kok saged? Berarti kowe pengen Pak Kangko loro. Lho ora mati. Iya, kowe pengen Pak. Lho niki lho, Pak. Lah bene komet suwe-suwe malah nyelekit nang. Ora maksudnya ben omongane dawa lho Lho, lah kok saged? Berarti Pak Kangko pengen loro. Terus pengen ngomong ngono. Ora ngono. Aku wis roh kelakuanmu. Oke, Ki Pak Kangko loro terus kowe apa ngerah budui? Ya ora? Lho Pak gak Pak Kangko menangan. Apa kok menangan? Lah aku ya den-den iki Aku wis roh sing mbok pikir aku wis tok. nek kliru ni mbok dibenerno to, Dok. Bener-bener piye? Lah carane piye omong-omongan sing penak dawa ngono lho. Ya omong-omongan penak ya kaya wong umume to. Nggih alhamdulillah nggih Pak Kangko ditimbali mriki. Alah aku ya kulino to, Dok. Lah nyapa? Awake dhewe tangkap sapa ya alhamdulillah. Awake dhewe ditimbali ngono ae. Lho, wong Jawa ki lamis-lamis lambe Mas, gapyak semana. Wong jenengan dugi mriki jam pinten, Pak? Jam gangsa. Sampun jagong kalih ketua panitia sedaya nggih. Sampun, Wah, ngobrol luar biasa gayeng, nggih Pak foto nggih. bareng. Pak Seno pun Pak nggih. Oh, sudah. Ketua RT, Sudah. Pak Bimo, Nggih. Pak anu Bimo Janoko. sapa? Bimo Janoko. Lah nek Antasena barang. Antasena ora Pak Seno ki ora Antasena ora. Ora to. Ya nek dicandra Pak Seno kados Antasena. Nggih, saiki wis ora gondrong nggih men gondrong. Nggih, gagah gedhe piteksa. Nggih. Lah nek Pak RW, Pak Dwi, Heeh. menika kados Werkudara. Gede dhuwur. Oke. Wah. Lah Pak RT, Heeh. Werku piye? Pak Bowo, Pak RT, Heeh. piyayine nggih gagah, manis, randok ireng sithik, Heeh. kados Gatot Kaca. Wah. Otot Apa kawat. nek Gatot Kaca kok gigi sih? Ya angger jeblas kaya omonganmu. Seprene Pak Bawa. Kowe iki Ora kok kenal-kenal men karo wong kene to. Ah, Ya wong Pak. jare lagi pisan rene komen kuwi. Lho, sinten? Awakmu Lah kok ngerti? Duh. Mau ngomong no. Lah wau pun jagong teng mriku. Jagong, ngobrol ya. Pak. Kula macak iki ditakok ngantek tetek bengek teko ndi-ndi niku. Oh. Ajeng polah ngantek ra kuat popo kula. Wis saking piyai kene grabyak semangat. Gapyak semanak, Oh. Pak. Nyedulur piyayi mriki. Ah, iya. Ya apa ora, Met? Ngono lho. Mula kagem sedaya warga mriki dusun Kenthong, kula namung saged nderek dedonga mugi-mugi
sedaya warga mriki tansah pinanggih bagya mulya hayam tentrem Allahumma Amin. Amin. mangan kupat dicampur jamur mangan lontong dicampur jamur mugi dusun kentong tansah panjang umur Amin. amin kowe parian iso apa ora Aku ora kudu. Loh. Saorane parian ning mawa donga. lah nggih kan ngoten ta Pak Ndongakno karek kene wong ndonga ora kulakane. Ya nek mandi. Loh. Mas, kowe aja ngono, Mas. Sak elek-elek wong, sak rendah-rendahe wong ya Pak Nyuci. Ah iya omong ngono kuwi. Kuwi wong iki nek wis enek wali liwat omonganmu dikabulno. Apa piye kowe? Apa ngomong piye? Enek apa? Enek wali liwat. Walidi. Kok iso walidi lho, kowe ora percaya ketok. Wali iki ya ndelok-ndelok sapa sing ngomong. Oh sing ngomong dapurmu nek diliwati nyapa? Lah nyapa nek dapurku? Ndonga ya karek aku to, aku gelem ndongakno ya tak dongakno ora ya ora masalah. Wong ndongakno nek iso ya mendina. Kowe muslim ora? Muslim. Alah iki sing gampang-gampang nyen sewu. Ah piye? Pak Kangko bareng ya oleh. Apa? Kita takoki sing gampang ya muslim. Oke. Nek kowe muslim ya. Iya. Umpamane hukume wong mangan ayam iki piye? Halal apa haram? Ya halal to, Mas. Ayam lagi ngene wae sing sepele wis kliru kok. Lho Pak Kangkong nggih sami. Pak Kangkong nggih sami. Hukume madang ayam niku halal apa padha haram? bae. Mangan ayam. Halal apa haram? Yo halal. Halal, Mas. Loh, wong iki dipikir sik aja gampang halalno. Sementing gak babi karo anjing. Alah. Ora kliru. Lho makan ayam. Urung tentu. Kok iso urung tentu? Lah kuwi dibeleh apa ora? Lah engko ndang trimo disebetno watu tes. Yo sidone yo karam. Ngono ki dipikir. Oh, berarti- lah nek wis dibeleh, Oh, berarti halal. urung karuan. Lah wis ayam dibeleh yo wis halal to, Mas. Wah, lah iki pikiranmu lho. Ngono kok muslim belajar yang baik, belajar sama guru agama. Aku guru ndi tak Ha dibeleh, iya belum tentu lho. Lho ki yo wis halal, wis dibeleh wis sah. Nun sewu, lah nek gak menyebut nama Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Lho, ya ta? Oh iya. Ya kutune dibeleh. Ya. Kanggo asma Allah Bismillahirrahmanirrahim. Lho, Berarti nek wis bar dibeleh nyebut bismillahirrahmanirrahim mesti halal. halal. urung tentu. Lho kok geget sih urung tentu Makanya kita belajar karo aku ngono lho. Kowe ki lo belajarmu ning ndi to, Le? Lho. Di? TPK. TPK kok mengkai pertanyaan Tapi urung tentu to. Masa wis dibeleh nganggo nama Bismillahirrahmanirrahim jarang tentu. belum tentu. Lah kok iso urung tentu wis bismillah dibeleh berarti wis halal nyebut asmane Allah. Urung karuan. Kok iso urung karuan? Lah kuwi pitike dhewe apa pitike tangga? Mikir to. Ngono lho. Oh berarti wis dibeleh nyebut asmane Allah pitike Pitike dhewe dhewe. halal. Urung tentu. Lho kok jek urung tentu ae lho piye to Mas? Ya urung tentu no. Lah terus Lah kita ndelok sing bleh iki cah cilik to. Lah ngutang cah cilik. Ijek undul-undul TK terus ngek pasaran karo terus mbok pangan. Ya ora kena. Ya berarti urung balik. urung. Berarti nek wis dibeleh wong gedhe kuwi halal. Ya urung tentu. Kok jek urung tentu ae sing bare piye to? Lah wong gedene kuwi mang ODGJ apa ora? Lah nek ra waras Oslo ya rasa. Apa enek blek pite kok Oslo? Lho, lah kowe ora tau Lambemu omonganmu teko ndi-ndi iki ngapuntene nggih panggih. Iya. Niki nggih nembe sepisa mriki menawi napa menika warga Kenthong ni dereng ngertos kula. Oh iya. Iya. Nggih. Ah dikenalke no. Nggih. Tak kenal maka tak sayang kowe. Leres. Kenthong iki dusun to, Pak? Dusun. Sak dusun lho, Mas Komet Mas Dodo. Iso nanggap wayang kaya ngene iki ora luar biasa. Lho, niki sak dusun to? Sak dusun. Lah jumlah penunuke Penduduk penunuk piye to? Jumlah penduduke. kecepatan. Kirang langkunge nak dusun iki nek mboten salah 100 lebih. Mung 100 iso wayangan cangkeme banter men dadek kira kaprah. Ngerti bantu kowe. Alon mbok anggap budek aku. Oh iya. Cipok. Lambemu kalon yo kena ngapuntene lho Pak. Iya. Atase dusun Kenthong kakane namung pinten to Pak? Ah, iya. Lebih namung 100 berapa ngoten. Ah, bine wong Saged ditangkap. nimbalin jenengan kula ngrawuhke niki sinden-sinden yoko-yoko. Kan luar biasa. Luar Pak. biasa. Lho dana kondi danane nggih saking warga urunan, nggih saking donatur Donatur, luar nggih. biasa. Sekali lagi tepuk tangan buat sedaya warga Kenthong. Tepuk tangan lho, Le. Tepuk tangan lho. Ya lho modele kok nyepele wong to kowe. Ah iki omongane nyepelekke iki. Ngelekit Oh wis. sing nyempel iki sampean lho. Kok iso? Nyapa urung dinehi kopi kok ya diomong lho.
Lho kene ya to. Iya. Wong papat ditikeki sakmuk. Maido, Wong papat lho to. Lah kopine putih. Lah niki. Cilik. Kowe ra rose ning guri gawekno. Apa? Kuwi buah Sak tremos. ditaker sakmene. Buah ki wis diitung dirinci kok so. Ngono lho awake dhewe. Iya ya. Ya alhamdulillah. Ya tetepungan sikik no. Jin dari tepangaken nami kula Dodok. Dodok menika nyuwun sewu asma kula wonten sejarahe jaman riyin, Pak. Wah ya. Sejarah piye, Mas? Dodok menika nyuwun sewu nalika rumiyin tasik soro-sorone kula, rekasane kula biyen bapak kula ajeng merdamel teng Kalimantan. Heeh. Nyuwun dongane wong wedok ibu kula. Akhire dadi siji lair protot didenakno Dodok. Jeneng biyen ngono ki lho gampang-gampang. Gampang, Pak. Ya mergo lahir Dongane wong wedok. Wong wedok. Nggih sejarahe ngoten. Heeh. Lah kados niki rencang kula komet nika nggih enten sejarahe. Sejarah piye? Riyen pas lair komet kan kula dugi to, Pak. Kula jagong teng griyane komet. Ya. Ya Met ya. Mbok. Lho kowe karo aku tuwek ndi to, Ga? Tuwek kowe. Lho kok kowe jagong nang lairku lho. Ciri mbah-mbahku biyen. Kok kemeru lho pakmu lahir aku jagong kok dadak. Pak kula asli ndi kok jagong-jagong kok ndi kowe iki. Kados niki kan sejarah nggih wonten. Kula ngertos piyambak. Sejarah piye, Mas? Riyen rekasane keluargane komet. Hah? Riyen nika bapake komet mboten salah nika Sadian Bako. Sadian bako. Ibuke komet Sadian Lemet. Heeh. Mulane brojol duwe anak jenengno Komet. Wah. Bapake bakul mbako, ibuke bakul lemet. Duwe anak dijenengno Komet. Kulo sejarahmu. Pancene wong Jawa biyen mek gampang. Mek gampange, Pak. Tangga kowe sing lanang bakul manci, sing wedok bakul cono. Lah kok saiki dicelukno Cina. Ngene lho anake ya putih, Putih, resik, Pak. Manci. Manci, bapake bakul Bapake manci. bakul manci, ibuke bakul celana. Terus duwe anak procot Cina, cah lanang. Cah lanang. Sing tangga desane ya nek Iya. bapake bakul apel, ibuke bakul loli. Terus duwe anak procot dijeneng lanang jenenge Teguh. Loh. Kok gak nyambung nggih, Pak nyuwun sewu mboten nyambung nggih. Jenengan ngene, sik to Mas, nek sing mau lho sing pertama aja nyambung. Bapake bakul manci, ibuke bakul celana. Duwe anak procot dijenengno Cina, Cina bocah ya putih. putih. Lah sing tanggamu sijine mau. bakul apel bapake. Bapake bakul apel, ibuke bakul Oli, dan duwe anak procot jenenge. Teguh. Kowe golek apa to? Lah ki mang Cina no kok manci karo celana. Lho gak lah Teguh. Lah teguh lho entuk teko ndi? Lho kowe iki pake Teguh apa piye? Ora melu ngopeni kok ngotot-ngotot. Kula kan Lah kono mbok jenakno aku, Teguh ya karek kono to. Wong kono sing duwe anake. Lo kan bendere Purwokantine to, Pak. Iya, iya. Manci karo celana duwe anak Cina. Apa aku ngomong anak nganggo Purwokanti dul. Wong aku ra omong. Oh, bapake bakul apel. Anake bakul loli. duwe anak jenenge. Alah, paling wong-wong ya padha batin. Ambemu kok Soale aku ya iya ngono. Lah. Kono lho ndang lu salam Sing sik. jelas menganake jenenge pelem. Wah, berok. Alah iki opo? Sampuk gitu. Lah kowe teko pelem bareng kok. Oh, kekerasan dalam rumah ketek. Rumah tangga kotek nakuri kowe kuwi. Nyun sewu menika bakto kenging penyakit demenan berdarah. Aku tegang ngene iki lho to. Tegang nyapol. Pripun? Woi, apa iki? Apa iki? Komunikasi. Salam sen lho, Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Luar biasa. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Cah ki lebih. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong kene nek salam udah cengengesan to. Yen sewu kula salam ndongakne jenengan nggih. Jenengan jawab kula, ngaten nggih. Kri Sukri. Piye, Ji? Jiji sapa? Aku mbok celuk Sukri nggih. Lah wong kowe iki yo kleru bareng kok ngeyel to Lho iki. iki mukadimah lho, Dok. Buka dima ora ngono. Awake dhewe iki nderek Pak Kangko lho. Aja sampe kleru, aja sampe elek. Wis ngerti, Nyuwun mosok sewu lho, ngene Pak. derek. Iya, piye. Iki tak benerno, Iya. dipersani warga mriki isin to, Mas. Sing bener ngene lho, Mas. Astola Seto Mas, aku tak warai kowe engko lagi engko ngetutne. Astola tuasa
Iko, Met. Apa ya? Ih, Aku kurangin ini. kamu jangan umi-umi. Kamu umi-umi udah ganggu konsentrasi aku tahu. Oh, tetapi bagaimana mungkin? Apa ini? Aku sama nganggur. Tapi kan harus kamu di mana? Apa ya? Apa kuwi? Ngene lho tak bener kese sama aja niru nase. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursali. Oh iya. Iya terus ke. Berarti kurang ambiak tuh. Ambia ipari to kok ambia ambia. Ambia. Anbiya. Ambia. Anbiya. Yo yo. Piye? Ambia. Piye? Ambia. Duh. Itu nih. Ama Pak tuh. Alah nopo? Segenah ngono lho. Kula dongak-dongake masyarakat Kentong sedaya sehat. Ngamin kene tok. Sedaya sehat. Angger sing donga dagelan modele amine ra patek mentes. Amin sing banter nggih. Amin. Duh. Dongamu apa? Oh iya. Mugi-mugi panjang umur Allahumma. Amin. Lah ngoten lho Bu sing kompak nggih. Mugi-mugi ingkang dereng nikah segera menikah. Amin. Kantuk jodoh. Amin. Mugi-mugi sing dereng merdamel mugi-mugi angsal pedamelan Allahumma. Amin. Panenane kathah melimpah Allahumma. Amin. Mriki pari nggih panenane. Ah niku lho Pak Kangko keliru. Apa kok keliru? Ngono muga-muga panenane brambang larang Allahumma. Amin. Lho kene nandure pari kok. Pak Kangko ki mendete ki semua apa Nganjuk. Sing terkenal kan Nganjuk ki kotanya Pak Brambang ki. Brambang. Iki diambil semuanya, ngono lho. Brambang digorene. Ya, lho kok gorene to piye to? Nganjuk terkenal kota Brambange, Mas. Ngono lho. Ora Brambang diusung rene. Oh, Lah iya. gopo? Matur nuwun dumateng Bapak Kades, Bapak Suwondo. Bocah ki anggere jeweblas to, Pak. Suwono. Suwono nggih. Bapak Suwono matur nuwun. Nggih. Masyarakat Kentong sedaya matur nuwun. Nggih, ngeten niki lho. Ampun ngantos dilalekaken inggih menika sedekah desa napa sedekah dusun niki penting. Ngono. Sebab niki napa to? Ketinggal sepele niki bentuk rasa terima kasih kula lan panjenengan sami terhadap cinten nggih menika bumi niki. Bumi Kentong tercinta. Soalnya menapa? Saking pentingnya niki nek mboten teng Kentong mboten kula dalke. Soale Kentong Menang sepele ning nek mboten nate wonten sedekah dusun desa kula niki tangga desa wonten tikus omo wih mboten kantenan jenenge tikus niki gedhe emen wedhus niku entek sawah hei niku bahayane dadi kowe kok ganggu tikus sak wedhus ya apa enek to kuwi? ora percaya kowe Gak percaya. yuk foto ndek titik Oh ya nek kuwi ya. ya Ya nek kuwi ya. niku omo niku macem-macem wonten jenenge ula sawi niku Ulo sawi apa mbok oseng-oseng to piye lho? Ulo sawa. sawa bae sawane gedene sak ngono lho sak geluku Ulo sawa? sawa to Apa enek ulo sawa sak gelugu yo apa enek? kowe ora percaya Ora percaya. ya rada misor sithik Oh ya. Oh, Iki iya. percaya. niku dadi bahayane teng mriku nyun sewu wong jenenge niku alangan desa alangan dusun lah nek ngeten iki muri-muri nggih murung-murung berarti tasik wonten terima kasih ya kalih bumine tangga desa malih niku wonten nglairne nyun sewu ati-ati niki liwat udir bahaya napa mboten niki mboten ngeten-ngeten Piye? Tanggamu piye? lairno liwat udir to Lair liwat? udel Ora percaya. mosok ora percaya Ora enek wong lair kok liwat udel ora percaya. yus misor sithik lah Pambemu meh. lho iki penting senajan tak kemas karo guyon ning asline penting Ya Pentingnya kon ngendi? Loh, penting loh Pak. Kudu ngeling-eling rasa terima kasih kita terhadap bumi yang kita tempati. Laras. Rino wengi dinggung golek sandang melawan papan. Ah, Kita nggih. nyun sewu teng Jawa Timur jenengan kemutan wonten lumpur lapisan. Lapindo. Lapindo. Lapisan kok lapisan kok anu terus dipindho ngono. Nah, lumpur lapindo niku Ailate sempat lunyu bocah. mengadakan sayembara. Sayembarane apa? Lho, sapa sing iso mampetke
lumpur lapindo niku hadiahnya 1 miliar. Niku sing daftar yang pundi-pundi nyen sewu. Kalau luar negeri barang rono lho. Lho India wonten. India mriku dibeleni pitik putih mulus. Jemplunge niku. Wah, pitik ya les langsung hilang to. Mampet ora? Alah ya orang pitik cilik. Iya bablas. Weh. Wonten sing daftar malih jubahan putih. Wah, iya ampun niku. Ampun. Saka Walah, sapi niku mboten dibleh langsung utuhan. Beleng. Mandek lumpure. Apa sapi yo ya kelem. Ora mandek lumpure. Ya aku terus daftar, Kowe daftar. tutup. Wis Kok iso keri. tutup ya to kowe iki? Lho umpama kok jek buka kuwi jelas mampet. Kowe apa iso ana apa ngendekno lumpur sing gedene kaya ngono? Alah tukokno diapet kuwi sak kerdus. Jelas mampet. Aku wis sak pes bablas kok. Aku ki ape nesu ya kowe Kanca nesu kancaku. jere inawaha. Nawa Mak Sobiri. Iya. Ning sing baku Pak napa Ah, to? pripun? Teng warga sedaya warga mriki didongane mugi-mugi sehat walafiat. Amin. Sehat itu nomor 1. Nomor setunggal. Nomor setunggal. Soalnya napa Pak? Kalau wingi kula pun napa survei teng rumah sakit. Ah, terus Tibake penyakit sakniki niku zaman modern ini penyakitnya renorno Pak. bener. Enten pengenane penyakit sing ngeri. Niki rumah sakit sing sanjang. Aha. Penyakit ngeri enten Pak. Apa kuwi? Manuk gebres. Medin wong Pak. Mematikan. Penyakit manuk gebres. Manuk gebres Pak. Flu burung. Oh iya. Manuk gebres. Enten melih dokter sanjang. Lah aku mikir kena mbledos. Manuk gebres. Sing gebres ki biasane wonge piye kena flu ora? Nek lu. Lah ya flu burung, manuk gebres. Mbok peksi wahing ngono. Peksi wahing Enek-enek apa? Enten melih niki penyakite wong sugih-sugih para bangsawan, Pak. Weh, Penyakit itu ya wah ngeri. apa kuwi? Ludira inggil. Weh. Ora ludira inggil. Darah tinggi. Oh, lambuk medun. Medun enten melih Pak Tros wis. dokter nih. Apa neh? Penyakit sing dienggo ning HP-HP. Wah, apa kuwi? Penyakit aplikasi. Lho, Sing kuwi jenenge penyakit sing bareng-bareng lho, Pak. lah ya penyakit gabungan iki lho. Iya ya. Komplikasi. Enten melih niku. Penyakit sing dienggo klub bal-balan. Apa eneng? Enten terus dokter. Penyakit dienggo klub bal-balan iki apa? Liverpool. Liver tok ora nganggo bul. Pule digawa wong Inggris dijenengno Liverpool. Apa ngaprak cangkemmu. Enten melih apa penyakit sing dienggo nulis iso yo enek. Penyakit gini nulis iso. Sakit niku. Apa itu? Polio. Wah. Enten Pak. Apa? Panjenengan enten apa? Lho. Kowe iki ngedane penyakit apa sing anyar saiki iki Ora ora aku takok enten Pak ngono. Ora meno kene yo duwe. Aku takok kuwi ya penyakit sing ora tau peteng ya enek. Apa ya? Disenteri. Ayo, siarno aku tak nyanyi. Nuwun sewu, Pak. tenane. Paring Mumpung enek musik lho ya. nggih, mumpung enten. Baik ini guyon yang disulani nyanyi. Leres. Yo guyon ya enek nembange, Mas. Ah, iya. Aku Ayo, bagian kowe bagian MC siarne. Dodok mau nyanyi. Lagu zaman modern zaman sekarang. Oh, Lagu dari Inggris, kalau tidak salah dari Bon Jovi. Weh, iki. Nggih, judulnya Away ya. Innalillahi. Niatnya penyanyi kok iso innalillahi. Tak kira sholat. Itu nyari wong kepaten. Iya iya Pak. Iya. Aja ngono gini to. Itu kok sok Iki modelmu kaya ngono. ora duwe rek. Waduh, rasa. Iso. Lah pengen nek aku ora duwe apa no. Lho aja ngaku. Lah ki wong lanang normal ya duwe to. Wapuk iki. Anu Pak Suwono maturun. Pos kampling lho Pak. Lho kowe kok ngeling pos kampling nyapa? Lho masalah iki saru temen nah iki pos kampling iki urung eneng. Oh ngono. Kentonge eneng pos kamplinge ra enek. Kentang endi? Dusone Oh iya. pos kampling ora. Wah, dadi urung lengkap Pak. Oh iya. Ora nek ndak digaki. Iki pos kampling itu kan sarana untuk komunikasi zaman dulu. Ah bener. Sakniki sarana untuk serabung. Kumpul-kumpul Nek pun didamelke mangke kalih Pak Lurah, nggih tulung jadwale diatur sing apik. Aja kaya nggonku. Nggonmu piye? Nek ra teko boleh membawa jajan atau minuman. Ya. Gak teko kabeh. Akhirnya sing Joko ya jajan.
Oh, berarti nggonmu raman maling do teko rene sing iso nyekel. Hilang kabeh jajane pangan maling. Maling yang satu ini. Alah ki iso maling di aku ki lho kok maling piye to? Iya ya, Pak. Lagu terbaru dari Inggris. Baik, saudaraku semuanya. Sik. Nek cara ngono ki lak mesti ana ekone to. Oh, Heeh. yo. Bapak Ibu semua yang berbahagia, Iya. malam yang sangat luar biasa. Sah. Yang satu ini, mari kita sambut. Nyapa iku kok Bangsa nganggo eko Pak aku kejebak terus. nek aku nek Awas. ada Hajul. Bajul nyatek kowe kuwi. Jenengmu panggung sapa? Dodo. Aliando Alcantara. Rupanya kayak bak. Ada siapa dia? Dodo Aliando Alcantara iki lho lek wae anu. Ini lho Pak gak jengkel nang wong rene. Lah piye? Yo Dodo Aliando iki le ngajane. Sesuk aja nganggo gitu. Lah nyapa? Kowe tak Wis sawang nganggo iki bangkone iki. nyapa? Aku wis ra simetris. Kula sawang keng mriki ndase Piye? siku. Ndase siku. Aku bagus. Yuk kita sambut Cak Dodo. Sak Dodo. Spoti Met. Yuk. Sepoti. Yo. Oke. Kene kono sepote 2 jam. Saiki pun penak jane Sepoti kok. keliru, rati sepoti keliru. Yo ora kliru ngepasne iki Matur lho. nuwun urung kok wis nesu. Ora nesu. Ayo bilang apa? Makasih. Baik, satu lagu terkhusus ini buat kakak saya, beliaunya yaitu Pak Bowo, Pak RT. Mudah-mudahan dengan lagu ini Pak Bowo selalu bergembira apapun yang terjadi. Ulang tahun nih Pak Bowo. Korektane Pak Bowo. Pak Bowo CS kali kula. Mas nyun drame Mas. Duk cak duk cak duk cak duk. Terima kasih. Lagunya apa iki? I will ya. Oh, soal Inggris. I will yes. Yeah. Oh ya. Come on. Ora dong we Inggris kok. Enggak. Come on everybody yo. Pentong tetap bersatu guyup rukun selama-lamanya. I will yes. Yo. Amber. Mari. Amber. Sebutnya lho Pak Lurah. Mari. Amber. Kok nak batune tek Mongko dewi. Bagi premot aku. I will yes you. Hey. Luar negeri. I will yes you. I will yes. I will yes so jagone kluru. Krungu kemrusu. Wiku suarane. I will yes. I will yes so jagone kluru. Untuk kumbok cakal tenabi lo lagu apa? Aku plotak ya. Lagu luar negeri jarene Inggris. I will yes man. I yes apa kene? I yes so jagone kluru. Bon Jovi sekot. Bon Jovi apa jago kluru Bon Jovi. Ini ditunggu masyarakat Kendal dan sekitarnya kok malah. Aku wis nyanyi. Oke. Yuk Bapak Ibu hadirin semua yang berbahagia, langsung ini binatang tamu. Binatang tamu yang selanjutnya. Bintang tamu yang selanjutnya ada siapa dia kalau bukan Cako Komodo. Komet. Sebuah lagu dari Amerika. Ini kok Amerika. Sing waras Ada Sunday. Musik. Yuk. asik. Inggris. Koplo. Masuk Inggris enak koplo. Wes tak percaya aku. Oke. Hey.
Sijine. Aduh, ora apa-apa kaya Ben nanang. pedhot. Ambemu, lah wong dikake nyatu Inggris, Amerika. Apa? Sandele tepe. Lah timbang kowe, bandae. Jakune no. Nesu. Langsung iki lho ngene. Ayo niki dijengarke niki Pak nggih. Ditanjake nggih Iya. sinde-sindene nggih. Kathah paminditan. Pamundutan. Aminditan ki Aku apa? keliru terus. Mulane warga mriki warga kenthong, warga kompak-kompak, Ah. kompak terus macange wau pripun? Apa? Saking kompake nyawer ya 100 kabeh. 100 kabeh. Matur nuwun. Matur nuwun. Timbang 20-an, Iya betul. kathah 100. Rezeki akeh disyukuri. Betul. Paringan sing ikhlas, Pak insyaallah bakal entuk ijo sing luwih kathah luwih barokah. Leres. Yuk ditanjake presidene. Siara met. Yuk. Iki lho sinden. Blongah apa ya teluk ngono lho. Lah kowe dulu. Gunung to. Adik ngongkon sira dulu. Wah kowe dhewe Ya mesti gentenan. ya sapa sing ape jumeneng sik aku ora ngerti yo. Ya, Mbak Wiwi karo Mbak Retno. Yuk kita sambut ada si cantik Wiwi dan juga Ra. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Nyuwun sewu. Injih. Pareng asma Mbak sinten? Kula Wiwi, Mas. Mbak Wiwi, pidalem Injih. saking pundi? Kula saking Jateng. Oh, Jateng. Nek asline kula caket, Mas. Pundi Saking asline? Medion. Wah, lama dia. Nyuwun sewu lho Mbak Wiwi. Pripun, Mas? Iki rapi. Aja basa, ya ora ngarang mesra wong kowe basa. Bosok kok bosok piye? Aja basa. Kalau takok rantuk pribadi gak apa-apa ya Mbak Wiwi. Mboten apa-apa. Asline ini sampean wis di pasangan apa cek single tuh? Oh, masa ya ngono lho, Mas. Jujur mumpung. Kok lagi kenal masa ya terus tak Apa-apa. Ya aku isen. Jujur wae. Alah. Jangan ngomong. Kenapa iki? Kliwon rene bareng nyapa to kowe iki? Iwan aku ketek. Kae lo pasanganmu kono. Loh, aku mesra nyapa mau dudui kok. Aku lho, aku sithik ngene mesra. Piye? Awas kakinya, Dik. Ini jatuh. Aku apa wani? Tanganmu kan. Woi, Walah, pasanganmu kendel tenan, Mat. Golek liyane. lah nyapa? Lah aku ngene terus njik ngene. Kowe aja ngomong golek liyane. Pak Dalang ngendikan nuwun sewu Pak Kangkong ngendikan kuwi wis dipikir mateng-mateng ora angger ngomong. Sing ditanjake sapa ya kuwi bagianmu iki bagianku. Awake dhewe nek iso iki tontonan ya sebagai tuntunan. Lah ngene kok terus langsung ngene. Nah aku oke. Lah terus masalahnya Percaya. sapa? Ready. Mbak Wiwi, Injih, Mas Dodo. mungkin malam hari ini sudah perlambang buat kita. Oh, ayo. Piye, Iya, Mas? sampean- Lambangnya piye? Sampean ngerti gak? Piye, Mas? Lan sampean tak ibarat tuh sampean koyo rembulan. Allah, apa iya to, Lah Mas? kene bulan kowe dadi apa? Aku jadi bintang. Waduh wong terus sambil Cocok. Nanti kalau Pak Sirik Ya, gak terus kowe. no. Lah, iya toh. Ngendikan iki jatahku, kae jatah Nah. kono. Ya wis tak dum dhewe-dhewe to. Bagiannya dhewe-dhewe. Yo, lho bojomu urusi engko Digaris tengah. mangan tanduran bojomu kuwi. Mbak Wiwi, Inggih, Mas. yang tak ibarat tuh sampean ku tak ibarat tuh kembang. Heeh, kembang apa, Mas? Nyalek kembang. Kembang mawar. Ya Allah, Mas, sampean ki kok ngono to, Mas? Aku dadi tawone. Ya, terus piye, Mas? Terus babati wong sak desa. Kerja bakti masyarakat Kentrong langsung ongko ya. Wong urung rampung mbok ben tutuk sik ngapa ta jane? Biarkan anjing menggonggong, pastilah pasti berlalu. Oh, nek asu ta, Mas? Sirik tanda tak mampu itulah tetangga kita. Heeh, wis biane Mas, aja digagas wong sirik Tetangga yes ngono kuwi. melarat. Kali sampe Kowe ngomong apa? kayak wani ini.
Dik Wiwi, Inje Mas Dodo. upamane sampean sepatu, Mm-mm. aku dadi kaos kaki. Ya ampun sepasang ya Mas. Iya, awake dhewe menyatu. Ya ampun Mas Dodo. Dik Wiwi, Inje Mas Dodo. ibaratnya sampean mobil no kayak mobil ambulan. Kok ambulan Mas? Iya, aku sopere, kae mayite. Oh, Kita iya. coba. Eh? Iki mobil ambulan. Mobilnya kok Aku iki sopir sopere, kok. awake dhewe tetep Aku. bersatu. Kowe Mayit. mayite. Kowe tak usung wiu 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 wiu. Nah, Aku kowe tak wedi ngono nabrak wit gongko. Gak gelem kalah to Pak, kasih kono ra gelem kalah. Lah kadane diperanno mayit iki. Ha gelem kok ora? Umpama sampean tak ibaratno batang. Duh. Kok iso batang iki piye? Wis to, sementing kan kelanjutane to. Oh iya iya. Aku lalre. Lah terus Rubuti terus. Akan menggembel bersamamu. menggembel ya. Oke sayang. mbok iya. Malah mau nyumah nang. Kok maling ini ya ta? Ini mantan kamu di tangan ini kamu inting miling. Iya Mas. Ih. Belum mau? Jebul gak Nurna. Iya. Iya atuh tayang kalau toke. Yo ono. Atuh. Yo katut. Koclok. Wis tak garisi nyapa rene kowe. Aku golek sing anu, Dok. Ya wis kowe. Nek kowe duwe tek atuh. Iya iya. Kowe bodok tuh. Ya. Kowe madhep atuh. Kok ine. Kowe. Ngene. Kowe piye kowe? Nah aku no oke. Terus masalahnya apa? ready. Kok Freddy terus toh? Aku karo awakmu Iya. tetep bersatu. Ya. Telu. Eh? Telu. Kowe ape diteluh? Apa santet kowe? Terus. Terus rumuku teluh. Kupekmu budak. Kupekmu budak atuh gak seneng atuh. Oke. Loh, budek kok oke piye to kowe? Budek kok. Kowe iki dindo budek kok malah oke. Bisa kira di masano budek ngono. Oh, piti masana budek. Ora, kupingmu budek. Ya, yang ini Dik, sampean tetep tak tresnani. Awake dhewe ke jenjang pernikahan, oke? Apa iya Mas? Oh iya. Iya ya, sampean njaluk mas kawin apa tak bakal tak turuti. Atuh daluk deklang. Deklang. Oh iya iya iya. Allah. Allah. Iya, aku tak kalah. Wah, bawa. Pak RT tak tuapo kowe iki. Wong sepuh kok mbok jakar mau bawa lho. Dijaluk ki lho. Dakwa budake lho. Dawa ora njaluk Pak Bawa kuwi ora. Ngapunten lho nggih. Oke, engko tak tukono gelang sing engko owo dhewe ya. Nanti nek sing dawa gowo-gowo dhewe. Lho, Mate. Kaya ra kuwi. Kowe padha ora? Karo aklong. Aklong. Iya, ngono. Long. Imo. Imo. Meno. Imo. Ya, kanggo imo. Imo. Ya. Oh nek makna. Kalung kok digono kiwo. Kalung kene. Ini makna. Ini makna. Pak, genteni, Pak. Kok genteni piye to? Ya kuwi ditlateni. Oh, pasangan kok mikir terus lho. Dik Wiwi wong ayu. Mas Dodo. Satu lagu buat kamu. Iki ngono nyanyi piye? Omonge kadang selengkrah. Tutnya ya Mas. Ngopo wadewe biyen kepethuk. Ini ngono. Umpama. Ngopo no. Aja melu-melu Kok katut aku nyapa? Kowe iki nulari wong tenan. Lari wong penyakit kok. Ngopo wadewe biyen kepethuk. Yenakire ati iki sing diremuk. Tinggi. Kabeh kuwi ora sing tak jaluk. Jare wong tuamu wetone ora kathok. Kathok asale saka. Wetone kok kuwi tak
rombongan apa iki? Oh enak enen. Wah, Wih, lagu wis enak lho. Enak. Semangat. Oh lagune wis romantis kok dirusak. Enak ono ini. Untuk desa kita. Kamu itu sama saja menghina saya dan keluarga saya. Apa? Kamu keluarga terkutuk kamu. Jire ngejak medley. Mede gundomu kene ngerayu kok iso teko. Ayo wis penak-penak lho iki mau karek mbacutke sithik ya. Mas. Jare wong tuamu wetone ora kathok. Kathok asal. Jare wong tuamu wetone ora kathok. Kathok asale. Wis ra mampu. Kowe nyonyek dhewe. Aja ndak bojok tuh, nama. Lu. gak jelas. Kathok. Tadi gedak urus iki. Sing sapa kowe nyaut aku kowe? Aduh, ganti lagu. Kok kowe nyanyi mbek bojomu dhewe? Apa? Mbok jajal kono iso nyanyi karo bojone apa ora? Aku paling ora iso nyanyi. Ora iso mesra. Dewi, ndak usah diurus. Aku aja lho, Mas. Apa, biarkan itu kan keluarga kere. Iya, iso melu-melu ya, Mas. Ya. Bisanya cuma cuap omong doang. Tenang. Pelek nek bojok tuh Loh, Pelek nek bojok tuh. Kok jajalan ya, kok Sampai karo jajalan. keluargane kene. Heeh. Pelek nek. Mangan ae beras mutang. Mosok Mas, ya Mas, ampun. Neni nyanan. Neni. Kowe kebacut bisuteran kapok lho kowe. Aku semangat untuk nenak kenong. Ya toh. Ayo. Sesuai tularan. Wis disawange piye lagune iki apa? Jajan kayak apa jajan? Sapira, Mas? Keluarga wong. Sayang sawangan rembulan kae. Mendung lho. Sumuna Iya sing wedok kaya ngono. bang aku Haus. Sing wedok ngono Kuwi nak. wong loro pada edane. Kok sisin to sesek? Apa kamu? Nyapa rene kowe? Apa nih? Wong wis tak garis. Garisel. Munggah. Apa? Kang, bojomu urus dhewe, Kang. Aku baleno kompo, Mas. Oh, bareng kompo ya wis gak apa-apa. Ayo di baris tunggal tembak. Jawaban, Mbak. Iki. Madhep kowe. Apa? Sapi. Kok sapi? Sapi. Sapi. Oh, mau. Yo, ngono nek kono muni nyaking ya ta? Mau. Awakmu muni mang. Ya. Nami ngenek mineng lho. Nami mineng. Ya. Mineng ngopluki wae. Nyeneng wong kuwi pahala. Ana. Piye suarane sapi? Ulung tentu. Lah nek ulung dimilih. Ora kan pitik, clok pitik, ki sapi kok balik pitik ngene ya oke. Ayo, Mbak, sapi. Kok sapi? Yang Turuti Pira nyeneng wong liya ki pahala. Sapi. Ya jadi sapi. Tapi aku sapi kok. Kami dapat. Ya, penjiwaanmu lho. Karena jiwaku wah. Ayo. Niki ngaturin apa Pak? Pamundutane mbok. Oh iya kata. Kata nggih. Monggo teng-tengah. Nah, nggih. Iya saka Pak Carik niki wau. Kersane napa, Pak Carik Dung Suka. Nyuwun statihu dipun bawani mengke dilajengaken memanik. Manik. Oh nggih. Sumengko sias ki, Pak. Sumengko sias. Semoga apa? Niki anu Pak, Ya. pamundutane Bapak DPR Rumiyin pripun? Napa? Niku napa? Wow. Cerigis, napa grigis? Oh, gerigis. Iya. Pak Dewan. Dipinakane riyen. Lah monggo derek mawon boleh. Oh, boleh. Boleh. Kuwi piye lagune piye sing piye gerigis iki? Niku lho kari manis, yang manis, tambahi gula. Lah lagu kuwi enak sing dicedal-cedalke ngono to? Anjir. Heeh. Mai. Ki iso nyanyi ora iki? Kang bojomu, Mai. bojomu gawe ning pasar Joso, Kang. Akan permen karet, Mas. Di Wiwi,
Aja Nggih, tidak Mas. ngono. Heeh. Oh sampean Kok kita gak tularan? ketulan. Ayo. Aku tambah. Tambah no. Suwo. Tambah nono sih, Mas. Soalnya Mbak Tutun. Ya. Disuwuno kene. Kene dhewe rapat tak cethoke. Kok tak suwuk dhewe wis to. Wis tak anu kok banyu dimbono. Oh. Terus diombekno mesti mari. Gak ya ben kono. Lah terus hubungannya apa? Oh, tapi nek kena srengenge iso kling-kling. Mari. Gak. Ayo wonten pamundutan saking Pak Dewan mereka Nggih. krikis. Yuk, monggo musik. Yuk.